Kurawa wis padha dikepyakake. Kakang Antasena tak kon maju ijen njaluk kanca. Jarine ora wedi karo Kurawa lan ora bakal kalah karo Kurawa. Ning kekuwataning menungsa kuwi winates, mula njaluk kanca. Kak Siwa Mayangkara tak aturi sarta tak suwun ngancani Kakang Antasena. Kersanipun nerajang para sata Kurawa, walah dalan nyuwun mampunten. Sampun dangu kula menika kepengin ngetingalaken jiwa kanemanipun punan ingkang abdi pun Anoman. Anggir Antasena, piye Pakde? Menawi panjenengan betah rincang menika panci kula menika selak kepengin ngobahaken dhateng awak kula, mboten saben dinten namung alambah topo broto. Lah nek ngono cocok. Wis ni, kowe lenggah prayoga. Ora sa melu-melu perkara iki Siwa Anoman tak kandine medhoke para sata Kurawa. Yen ana apa-apa kowe wadula karo aku ya Kang ya, ora sa kuwatir. Siwa Anoman sing ngantiani iki nggih nyuwun pangestu. Kapiyarsa pusat
pacarian putra lamun kawekasan yeka wisang geni maya Wisnu Pratinto. Wisang geni maya Wisnu Pratinto. Kakang Antasena piye iki? Kaya wis ingkang wis tak rantam saka kasatria Mandraksila geni. Nalika aku pengen nanjake kelawan awala ingkang tak aturake marang Siwa Duryudana, batinku wis krasa Siwa Ngastina mesti bakal cukeng, ora bakal menehake negara Ngastina. Aku ya wis krasa, wong aku wis ngerti watake Kurawa, aku wis ngerti watake Siwa Ngastina. Terus iki piye? Ngibarate kaya wong nyabrang kali, aku wis tekan tengah Kakang. Maju ya klebus, mundur ya bakare klebus. Terus arep tak niati. Tok niati piye? Yen pancen Siwa Ngawangga mbetengi Siwa Duryudana, aku ora bakal wegah lan aku ora bakal wedi tanding karo Siwa Ngawangga. Ni, apa? Aku jane ikhlas-ikhlas gawe ngiwangi karo kowe iki, aku ikhlas lahir batin. Ning aku tak takon karo kowe Wang Sulana ya. Ya, kowe arep takon apa? Kowe duwe niat ngene iki wis matur pepundhen Pandhawa. Nek aku matur pepundhen Pandhawa mesti ora entuk, ora dikeparengake. Mula aku tanpa ide palilaing para Pandhawa, niatku pancen wis gembleng. Niatku pancen wis dadi tekad. Tekad ngono po ing karep ora bakal iso di ogre-ogre dening apa wae. Mun nek nganti ana dukane karo pepundhen Pandhawa, aku tanggung jawab. Nek aku melu didukani, kowe rasa didukani sing didukani ming Wisanggeni. Mergo kowe ora ngerti kentang iki mulih lakon iki pojok breting kahanan. Kowe ming tak suwun ngewangi aku, Kang. Oh iya. Gelem ora? Gelem, gelem. Ora usah kuwatir, saguane. Nek pancen kowe gelem, iki pancen Kurawa wis ngetapake para wadyabala. Kira-kira Kakang Antasena sagu ora ngendhaleni para sata Kurawa. Aku jane ora usah dadak golek kanca. Mesti aku gelem. Aku ora bakal kalah karo para sata Kurawa ning ya kuwi ne. Sing jeneng menungso kuwi kekuatane winates. Yen kasektenku ora ana sing ngungkuli ning kekuatan lahirku tegese napasku, apa aku ya kuat perang mungsuh wong 100. Coba pikiran. Ngono ya, Kang. Heeh. Lah saiki nek kira-kira kowe iso golek tambah kanca, golek tambah kanca sapa? Nek iso sing iso tabu loro. Oh ngono. Heeh. Aja mung tabu siji. Golek tambah kanca sapa? Wis sak karemu. Wose kowe gelem golek tambah kanca, aku luwih seneng. Sing kira-kira aja anak-anak Pandhawa mengko ndak malah ngandani karo kowe mergo kowe iki tinemu nom. Ing tan samar mamoring sukma sinama ya winah ya wing asepi ngong sumimpen telenging kalbu pambukaning warana ong sigra matek aji pameling. Jumlorot sangking dirgantoro negi pandita ing kundalini ya ing kendali soto Begawan Mayangkara karya kaget Sang Antasena wau. Celorot ora pangling Pak Dianoman. Kowe ngundang Pak Dianoman poni? Iya. Jarene aja nganti anak-anak Pandhawa liyane, cukup wong liya sing iso ngrewangi karo awake dhewe. Siji-sijine ya ming Siwa Mayangkara wonten dawuh nggih. Apa ora ana liyane wae? Ora ana, tur dasar iki penjalukane panitia. Ora ngono. Anomane kudu metu. Iya, kula sampun dipun sasmitani tu mulih kula dandos. Najan kedah padus wulu petak-petak. Samangke saketo medal wonten ing pagelaran menika. Siwa Anoman wonten dawuh.
kowe tak jarwani ya, Wo. Aku tak takon karo panjenengan Si Anoman yen aku kuwi dadi ratu wangun apa ora? Nyuwun mapunten. Panjenengan badhe dados nalindra wonten pundi, nggih? Niatku mong bakal kepengin dadi ratu negara Ngastina. Iki aku wis waneng negara Ngastina, Si Wong Ngastina cukeng ora gelem maringake negara Ngastina. Lah lajeng nganti aku tantang-tantangan karo Siwa Ngawangga minangka dadi senopati negara Ngastina. Terus Kurawa wis padha dikepyakake. Kakang Antasena takon maju ijen njaluk kanca. Jarine ora wedi karo Kurawa lan ora bakal kalah karo Kurawa. Ning kekuwataning manungsa kuwi winates, mula njaluk kanca. Kak Siwa Mayangkara tak aturi sarta tak suwun ngancani Kakang Antasena. Kersanipun nrajang Parasata Kurawa. Walah dalan, nyuwun mapunten. Sampun dangu kula menika kepengin ngetingalaken jiwa kanemanipun punan ingkang abdipun Anoman. Angger Antasena, piye Pak De? Menawi panjenengan betah rincang menika panci kula menika selak kepingin ngobahaken dhateng awak kula, mboten saben dinten namung alampah topo broto. Lah nek ngono cocok. Wis ni, kowe lenggah prayoga. Ora sa melu-melu perkara iki, Siwa Anoman tak kandine medhoke para Sata Kurawa. Yen ana apa-apa kowe wadula karo aku ya, Kang. Ya, ora usah kuwatir. Siwa Anoman sing ngantiani. Iki nggih, nyuwun pangestu. Sasama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan mulane wisanggeni dilangap-dilangap ucape gembilo sirai geleleng pacai kemewat kaya wong regem jimat kaya wong wani dilat persiabang jebul tuwek aneh ingkang dombani karepe Wisanggeni ora sakuki anggunem tanpa guna karto marmo apan aku ingkang dituto dening Anggere Wisanggeni supaya mbabati barisaning Kurawa. Walah dal Anoman ana paran ingkang mesine kuwi ngandani karo Wisanggeni kowe ndunungke karo bocah sing durung dunung. Lah kok malah kowe ngrajangi pakarti ning Wisanggeni. Ora sandadak kakean durung tanpa guna. Praptamu ana ing kene, sayekti mung bakal ngupaya goleki menyang ndi Anggere Wisanggeni. Kowe kelakon nyinggol sairane momonganku Anggere Wisanggeni watun iso sempal bau kiwa tengene Anoman. Babo, babarowo. Wani harau sing tak wedeni apamu. Ora minggas ngarep tak tebak dadamu ning marganing patimu Singolino prapting lalis kartu marmu. Thank you.
Wah. Dasar Boronyoto, Pak di Durmo Ganti. Kowe ngamuk punggung bublah pulau soto kulo. Muncomu dudu copo-copo. Halio Durmo Ganti. Ayo, ngecapo tak tandingi. Lemuk silahmu. Yo, tiba no. Mati jeneng aku. Hat. Wah. Wih, dan gak popo. Buri wabinyo. Hat. Modal. Wih, yen perlu nggo gaman. Aku kalah karo kowe meguru karo kowe 20 taun. Oke, enteni kene. Pecah cilahmu dibakno modal. Wah. Wedian kedol apa ya? Gladi cilahmu. Dibakno matek kowe. Modal. Utuk cetok silamu. Tibakno. Modal kowe. Modal. Menungso apa iki dituthuk apa-apa gak apa-apa. Contek bokomu tibakno. Tapuk candalmu tibakno. Ki candal pucoko. Modal. Modal. Edan. Anta Ceno. Apa? Aku izin wilang bebalang. Aku pengelan pati kadang noto pelabu deludono. Aku ngantem kue bola balik kue gak popo. Aku izin ditonton piyai bilang-bilang kaya ngene. Dianggap Durmo Ganti wong lo caw dan telu caw lo. Mungsehmu sapa? Jebul wisanggeni anggenipun wantun kalian para soto Kurawa. Wisanggeni anggenipun delangap-delangap ucape. Menika mboten namung Antasena ingkang derek. Lho. Ora mung Antasena, mboten. Lah sapa? Munyuk Putih Kendali Soto, Anoman ugi ngetutaken wisanggeni. Eh, lah kujur ae. Mungsa Antasena karo Wisanggeni kuwi Kurawa urung karuan menang tambah Anoman. Inggih paman, adek. Rayimu kok gudres getih kaya ngono. Dipun ajar kalian pun Anoman, Man. Karena dipresake kana. Inggih. Dikon ngecek neng Dasmaskes. Kuwi lho sing dienggo mriksa Puskesmas. Oh iya ndeng. Lali das maskes. Iya. Mati aku. Waduh mati man. Rekae ngetokke tumbak pirang-pirang. Anoman kula culi tumbak pirang-pirang mboten napa-napa. Tumbak saut duncalke. Sing jeneng munyuk ki sikil kaya tangan, tangan kaya sikil. Mula kae nek menek pintere ora jamak. Duncali tumbak saut buang bareng ketemu kula dheweke meringis mak cuet wonten kula mak tratap urung rampung entek ledeg-degan
pun brobos teng isor kula. Jambak rambut kula banting. Pun diajar sak wen-wen man. Kula semanggaken. Mung samu sapae Anoman. Wah. Rusak kabeh awake. Bajigel, bajigel. Kowe ya perang bodol belang no. Ngono niku Cenopati. Ketemu sapa? Ketemu Anta Cina. Wah, kula wis mak telatap alep Melayu Ijin. Heeh. Kepeksa kula mungsu Anta Cina. Ah iya. Deweke pamel ngantemo Pak D, kula antem nganggo tangan tuas. Anta Cina ngglecak. Kedepe mboten e, Man. Anta Cina, dian sirahe atos tenan. Biyen niku bojone welku dolan niku nyidam napa nggih, Man? Ya aku ora ngerti kok ya. Balong wonten kula njukuk bendho, kula bendho silahe niku mletik metu genine. Kaya wesi kalau wesi niku lho, Man. Cueng. Terus glaji. Lho, kowe iki perjurit arep tukang kayu. Lha niku nek pulang apa-apa kula gawa, Man? Glaji, catut, selang. Kowe iki arep ngukur pondasi apa piye? Niku iso nggo pucaka. Ah iya. Terus kula tucuke ana cina glaji kula glajekke nggon gulu gak apa-apa. Cetok kula tutuke gak apa-apa, bengkong saniki, Man. Telakil usaka kula sing kula mimi apa? Candal Kiai Daimatu. Candal Kiai Daimatu iki piye? Kula tutuke Antasena gak apa-apa, barang kula lagi cumbal Antasena, aku Pak Demo. Aku ditongkon wong semene iki cen wilang bebarang, ora ngerti cangkan paraning bilahe niku cikile Antasena tekan cangkem kula. Mak bles ngono kula bengok. Wah! Le mandek ya dijejeli sikil slep. Terus barang kula tiba blek ngene diidak-idak blus blus blus. Iya. Barang niku candak sirah kula pepetke nggon lemah set tonyo blus kontal, Man. Sing nonyo Antasena. Dudu. Lho. Tangane gedhe kaya wong, Man. Nganggo klambi ilang. Mbok sebutna sapa sing wani ngantem kowe? Ula wani, Man. Kula nek wani nyebutke kula ora ditokke dadi wayang bosok teng Jelokoda. Oh iya iya. Tudingi wae. Niki wonge. Oh. Pak E. Wah, Jeloko niki kula wae diliwangi karo dalange. Santosina diwangi karo dalange mula kula wae kalah. Lah iya. Wis mundur kono ngaso. Nun ngaso. Nggih, Man. Antasena bayi wingi sore kok kowe wong tuwa nek perang kok menang Antasena nek cara aku izin. Kula kok biasa. Ora izin. Lah, izin niku nggo ngopo? Izin tinggal melem wae ilang kok, Man. Dadak izin bareng. Sapa sing durung maju? Wah. Watak-watak. Watu titik. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju apa? Mumung suwe sapa, Man? Antasena Anoman Wisanggeni. Gugu karepe dhewe. Panu-panu manusmaning jajaran surtaning bawana iblis lah. Ora kaya lanang lanang dhewe. Sumbari le, aja nganti kalah. Nggih, Man. Mama mamang teng mburi kula. Iya. Suramrata jaya merata imbang ana yen-yen apa-apa padha-padha Antasena. Apa, Pakde? Kok kowe ngobrak-abrik para sasata Kurawa? Dasar Purnyata. Sapa aku? Lho, karo jenenge dhewe kok lali iki ngopo? Aku Raden Arya Citraksi. Sing bakal nugel gulumu. Mama maju sejangka klakon tak tugel kulumu tak cangkeng ndasmu Reneo jaluk tak ajar mati nang kene sabetke berbatan ora remuk awakmu aja dundang Antasena. Wah wedian tetep sabet kae wae berbatan perempatan berbatan
Kok kowe omongane angel ora iso ditampa masyarakat akeh. Berbatan iki apa? Oh, ora aneh-aneh. Kelakon tinju ngakirat nyawamu yang antasena. Hati-hati le. Jojo geng geleleng pacakmu geng gembelo sirahmu. Jan jaluk mati cara apa? Ora usah omong sing werna-werna. Nek ngene temtokke kowe apa aku sing tekani pati? Wae dian. Ora kena dikandhari tenan kowe. Mamawani karo cici traksi jaluk mati cara apa? Sampurna. Buri Pakde. Le perang kok gabres mangan po perang mimi mimi nggih man kok iso sesampean nek gelem mang maju mumpung isih turah lho isih turah piye wah sesampean ora ngerti critane. Kula ketemu Antasena urung nganti nantang jantel Antasena bres sesemrepet sira kula. Candak sira kula duncake memburi. Anoman kula tiba teng ngarepe Anoman bluk karo anoman jantem bluk candak sira kula bablaske memburi. Titi tiba teng ngarepe wiwi sanggeni bres kali wiwi sanggeni diantem cek terus duncake memburi. Terus ampun wong wedok lelemu banget man. Kula tiba teng ngarepe nonton jadi kaget juga ki bapak menawa nesu sakit kagete kulo tiba tengarpe canda awak kulo buanting plus kulo bunga tulang canda awak kulo setus ngerti nonton barang sing lebu teng cangkem kulo slup terus kulo wawune meneng mawon barang tak serot ini betul banyune terus lelah kulo ngelak kok ayo kulo teruske nyut ngoten. Nganganti entek separo. Wah. Sing separo ajeng kulo nggo tanduk niku ra entuk. Iki nggo ngengehi bapakne. Ngoten niku, Mas. Edan kowe. Perjurit kok tekane kaya ngono lho. Seger tenan, Mas. Kulo nek ngerti perang niku anane kaya kene bendina perang, Mas.
yakin seger tenan. Mayan. Vitamin B komplek. B komplek, B komplek dengkulmu. Oh ya ngerti vitamin barang lebu cai kira. Denun. Maju lare. Mungsuwe. Mungsuwe Antasena karo Anomanu. Wong edan, wong edan, wong edan. Mungsuwe berat ora. Ning sak ora-orane maju wae dinggo. Genep-genep wong kowe iki prajurit Ngastina. Nggih, nggih. Oke, wonten apa? Waju ya waju. Maju wae tur, nggih. Mang seminggir man Antasena Anoman kula rajang, rajang ya wae. Dasar kepura nyoto Dursasana. Wah, awe munyok tuwa kakean pola. Emikat. Ora ngerti perkara iki, iki perkarane sanggeni karo wong Ngastina. Ora sandadak melu-melu munyok-munyok. Kowe mungsuh aku bebasan mitimun mungsuh duren. Glundungi memet sing dadi nyatane piye? Sing dadi nyatane mutar kowe. Kowe nyuk arwah aut ayo re halo maju sorai Kurawa ini rasanya wis seneng banget. Rasa ditabu yang kiri gelem do sorai rasanya. Oh, tenaga iki wuwu. Mati kel dikel. Os, owasia. Tangane kesel ya sing nyambut gawe ya cangkeme. Pokoke anggere. Waduh. Wah, iki aku anggere ngene iki wegah aku. Iya, iya, iya. Iya, iya. Wah. Wah, jan tratapan terus ya aku. Angger kono mbeng. Angger kono mbekari aku sir sir. Sir pong jelega pong. Wedan ya. Ngati-ati. Candak dadi apa? Wah, iya. Hut, iya. Ah. Eh, yo. Iya. Hut, iya. Ah. Iya. Ajan, ajan. Demit kowe. Wah, wong gedene semene cambak rambuté dijungkelke. Hah?
Iya kuwi. Mbuh radong. Sopo? Aku. Aku ngopo? Loh, Pak Gulek paranane. Ngetak telateni candrak buanting mudar. Musuh kuwi. Lah kowe? Apa? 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 Oh. Yo Dek, mungsuh aku. Pak Dianoman kesel awake. Walah iki mungsuh bantongan ya aku. Oh, la ciloko. Yo, rasaku kan pola. Karemu sirmu pi aku manut. Aku yo manut yo. Antem-anteman kuat-kuatan sapa sing glitak sik kuwi kalah. Dadi. Yo. Yo aku sik. Ora edan. Kowe sik piye? Aku antemen sak rusa-rusamu. Nek pecah sirahe matur nuwun aku mbok suwargake. Nek modar kuwi sing tak jongko. Wong urip sing dinteni apa? Mengantri mati. Syukur aku mati saka tangane Pakde, aku sebungah banget. Ya wis. Wah, lha saiki kok piye ta iki? Oh, lha cah mejenun. Ora mejenun, guys, yo. Yo, mburi yo, wani yo. Mundodonya sak banter-bantermu. Ayo wis. Ora kowe walu apa bantil pisan modar malah isin kowe. Oh iya ya, iya sing dadi nyatane kendel-kendelan yo. Ayo. Ayo aku yo wani nek mung kaya ngono yo ayo. Di marep lak mungkur yo ayo. Kaya aku mburine lho, ayo iki mburi yo lho. Oh isih. Ayo are ngopo ayo. Gantil mudar tenan. Kaya aku iki yo iya yo. Ayo. Are ngelimpe yo. Nyo ngantemu matek kowe ora mati sebab popo nyo. Wah. Piye ora popo. Nyo pindonyo. Wedian iki sirah apa ta iki? Pindho lho iki. Piye ora popo. Nek gentenan. Lho kok gentenan piye? Lho janjine gentenan jaring mau adu atos. Waduh, modar. Aduh. Wis ya. Ngati-ati ya ngati-ati. Wingenane tanganku tak nggo ngantem sirah sapi iso pecah dadi papat. Wah cangkeme. Ujune ngedeg-degi ngono kuwi. Ora ngedeg-degi ki tenan. Wah rasa dadak nggo omong kaya ngono kuwi kuwi jenenge ngedonke mungsuh. Ya wis. Toto-toto ya. Siap ya. Heeh. As. Iye Pak Sira opo? Lho, sing utuh le. Padha atose, padha glelenge. Nih, mau pindhoe. Waduh. Wah, iya. Yo. Iya. Semelah. Wah. Wah, kecopot ilatku. Ayo. Iki jenenge padha-padha ambuhe, padha-padha ditayane. Padha-padha sakti mandra guna. Yo, waduh. Meneh iki, meneh. Pindho apa ping telu? Pindho wae. Ping telu kokean. Yo. Oh. Yo. Oh. Ini, yo ora seru-seru. Gajluk lemah, yo. Nyun ngapura ya siap ya. Jan tangane saya atos. Ning aku ora apa endi mau wonge.
Oi, mulai buyer berarti kan. Lho wis dadi loro. Ayo nglipur atine dhewe ra masalah. Yo, kurang pisan yo, yo. Toto. Heeh, ngati-ati yo. Awah. Semela. Siar. Dur. Iye, tak tonton bar gayeng njur glecak. Ya, ora apa-apa wadiake rumangsane aku kalah yo gentenan yo. Matane. Woho. Lek to, lek. Keprok watu ndasmu modar. Yo ngapunten, nyuwun ngapunten. Pengkarno mawinges-winges katon lenandeping Trisula ngong Netra Margata ler kabaranan wah tobat nyoto debyo suruh sekti kalintang jayaning perang lancur-lancur pendowo luwe-luwe Antaséna karo Wisanggeni ngger anakku cah bagus yen kowe isih gelem tak iman mundura aja napaki kerjane Narpati Basukarno yen isih kepengin cetha nyawang gelaring jagat eseming rembulan Antaséna Wisanggeni baliyo yo ngger cah bagus anakku. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ngong ora nanggono magawya gelar ira wang ngong Antaséna Pakdhe Karna yo maju ning peperangan jumbuh kalawan apa sing kandhakake yen Wisanggeni iso ngalahake Narpati Basukarno. Wisanggeni menang boyong Negara Ngastina. Pakdhe, apa? Nek Wisanggeni bayi wingi sore kaya adiku, umure wae karo aku tuwa Antaséna. Tak kira nek mungsuh Pakdhe Karna ora bakal imbang, ora sak traju, ora sak bobot. Mula waktu dina iki sing didapuk Senopati karo Wisanggeni Antaséna. Nek sampeyan arep ketemu karo Wisanggeni, kewajibaning Senopati kudu iso gawe wilujenge. Ya kuwi Wisanggeni. Mula aku kalahno dhisik. Lho. Kalahke dhisik piye? Aku patenono. Lho, nek kowe kepengin tak pateni, yen lumrah ora jam-jaman kowe mesti tekaning pati, mesti. Aku ngakoni kok, Dik. Aku ora bakal iso ngimbangi kekuatane Pakdhe Karna ing Ngawonggo. Sopo to sing ora tepung karo Pakdhe Basukarno? Sopo to sing ora lirip karo kesetene ning Pakdhe Basukarno? Kabeh jagat iki padha gila yen to krungu asmaning Pak Prabu Pak Basukarno. Aja kok titak swantah, dewa mudhun wae ora ana sing wani nandhi kridaning Siwa Ngawonggo. Yen ngono kowe mundura, nek kon mundur aku mo. Lho, yen kowe mo tegese aku trimo mati. Yen kowe njaluk mati tak leksanani. Pakdhe mentolo mantene karo aku. Ora mentolo sebab apa? Mergo kowe dadi kraman Negara Ngastina. Yo, matur nuwun. Wis ngligo pusaka
ngeliga pusaka musing ampuh Kyai Kunto utawa Wijono Danu patenon Antasena. Aku ikhlas dina iki aku ngadep karo sing gawe urip, aku ikhlas matiku dipateni karo wong tuaku dhewe. Matiku dipateni karo wong tuaku dhewe sing wajib tak sembah-sembah. Kowe aja nyebut aku wong tuamu, sampeyan ki wong tuaku. Dasarmu apa kowe nyebut aku wong tuamu? Mergo sampeyan kuwi tunggal wadah karo Wara Pandhawa. Pandhawa ki ora limo, ning enem. Loh. Enem piye? Nek Pakde ora selak, sampeyan kuwi kulit daging ing Wara Pandhawa. Sampeyan ki putrane Kanjeng Eyang Kunti Talibrata. Ya mergo sampeyan ki putrane Sanghyang Bathara Surya nalika semana Eyang Kunti gerbini mongko ora kagungan garwa supaya nutup wirange negara Mandura sampeyan dilek kendangake ana ing Gendhaga. Ya ora. Sampeyan ditemu karo Bapa Adirata Mbah Nodo tumuli didadi angkat dadi anak dijenengke Suryatmaja. Terus sampeyan rabi karo ya kuwi Ibu Surti Kanthi nek ora dibantu karo bapakne Wisanggeni sing jeneng Mak Cilik Janaka sampeyan ora telakon rabi karo Surti Kanthi. Oh, ora. Ja omong kok malah kedapetit. Dadi nek sampeyan mateni karo aku ki ora apa-apa, sampeyan ora dosa. Sampeyan ora luput mergo aku ki anakmu. Aku ki kulit dagingmu. Nek pancen anak ora ngabekti karo wong tuwa kaya si wong awangga, patenono Pakde, aku ikhlas. Ning sakwise aku mati, nek para Pandhawa takon Antasena mati sebab apa? Sapa sing arep nyacat Narpati ngawangga? Mati aku. Kang sukses. Loh. Sukses piye? Senopati Ngastina tak undhamana mlayu ning. Sapa? Pakde Ngawangga. Siwa Ngawangga, Siwa Basukarna mlayu. Heeh. Terus karepmu piye? Karepku ya mengkepengen aku kuwi mbedah negara Ngastina. Ning ora marem atiku ora mbanda Ratu Ngastina. Sajroning aku dadi ratu, Ratu Ngastina kudu dadi bandan leboke pakunjaran. Weh lah cah iki nekat tenan. Doyak kan, doyak. Yo manut karo iki. Pundi Ngastina bedah dening Wisanggeni? Kentos malu kempol. Kula mboten butuh kentos. Kula mimpingin sampeyan dang mikir pripun carane. Ajeng, Ken, Wisanggeni kula ra sampun matur wong salwangsul ta, Ken. Menawi Wisanggeni Antasena menika sampun ngamuk jagat menika persasat sampun mboten wonten ing saged mambengi dateng Wisanggeni kalipun Antasena. Sa menika kados pundi? Melajar kemawon medal alon-alon pepengkeran, Ken. Dos pintos raya wonten negari Ngamarta sanes. Menawi wonten negari Ngamarta menika mangke malah sajaipun Maduka menika badhe jejereng sasra wirang. Pandhawa badhe ngina lan panjenengan ing ngatasipun Ratu Ngastina kalah karo anak Pandhawa. Lajeng lajar wonten ing pundi dandang mangore sambat Sang Hyang Pikulan Pandya Bathari Garba. Siwa Ngastina mlayu Kakang karo Begawan Durna. Iki apike doyani, doyani aja kok ngono. Kowe tak jotos lho kowe. Wong kesusu-susu anjur bocah dijongkongke. Ya njaluk ngapura saking niatku, saking semangatku. Tanganku ki mau ngomong ngene, kena bokongmu kok kowe kejongkong. Tak totok sisan kowe. Wong tuwa arep ditotok. Piye Kang Doyak? Doyak, pokoknya doyak kudu dibonto. Yo, yen muna yo mang.
sampean kan ning dandang mangure. Ning iki mungsuhe saya abot, saya abot. Wah, engko dibecakke ra entek. Thank you.
Rama dewaning sun ing sedih selikor dino batobat obat mula kayangan dandang mangure katon panas sumundul ing awiyat akeh para dubriksa jim setan mripayangan ing padha nungsang kuyang gudel bingung ngembuk bentus merga ora kuat nampa gara-gara ing tumanduk ana ing kayangan dandang mangure jebul ana titah pujangkara ingkang sawan ngabiyantara ning ngarsa ulun iki kaya begawan Durna karo kaki Prabu Duryudana padha kanthi raharja Durna kandak mlegujuk sing alu gembel semarante semarante hawela hawela nuringge Pandya Batari wilujeng nering sambi kala keparang kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk Pandya Batari iya Durna tak tampa Kurupati padha raharja pangestunipun Kanjeng Eyang Batari nering sambi kula keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang iya tak tampa Janur Gunung Kadingaren ana wigati apa dene kowe sowan ana ing dandang mangure katon unjal huswaning piyayi loro iki katon ora temata dleweran ponangriwe metu saka pelarapanmu Kaki Prabu apa dene Begawan Durna ana wigati apa mara gage matur marang panjenenganing ulun Bu Durna wonten dawuh nggih monggo jengandika ingkang paring dawuh lan munjo atur ngersanipun Kanjeng Eyang Batari Durga. Oh inggih inggih ngestaken dawuh. Kula nuwun sewu Pandya Batari. Sawanipun ingkang abdi pun Begawan Durna menika estunipun namung badhe nyuwun pengayoman dhateng paduka Pandya Batari syukur bage panjenengan saged ngrampungi perkawis ingkang tumanduk wonten negari Ngastina. Ana apa Durna Ngastina ya gene. Mungkin anda terus noing kawuningan dinten sak mangke negari Ngastina sampun bedah Pandya Batari batobat obat apa no parang muka ingkang njodhak marang lenggahing putuku si Kurupati oh mabar pisan boten boten wujud ing parang muka namun panci dipun sengaja anda terus akan parang muka wonten negari Ngastina inggih menika pun wisanggeni kalian pun Antasena wisanggeni ingkang ngatur nawala dhateng anak Prabu Duryudana bilih piyambakipun badhe nyuwun ngampil negari Ngastina kinarya wisanggeni anggenipun kepengin sanget nuruti dhateng menapa ing dados pepinginanipun dados Nalindra mboten ketang namung sakedheping netra wonten negari Ngastina nanging anak Prabu Duryudana tumuli cukeng mboten maringaken negari Ngastina satemah dados dardah antawisipun wisanggeni kan para sata Kurawa nanging gandheng wisanggeni menika lare ingkang dugal kewarisan turta kasunungan kasekten linangkung wekasan mboten nama mokal menawi para sata Kurawa sami bubar mawut tanpa kanten-kantenan satemah kula kalian anak Prabu Duryudana kepelajar wonten ing dandang mangore mriki oh Pandya Batari wonten sukani lan ing begale paduka Pandya Batari keparang ambebantu dhateng bot repotipun wayah paduka pun anak Prabu Duryudana supados sak mangke alit ngendhakaken dhateng wisanggeni ageng syukur bage lare menika dadipun pejai sabab ndadosaken klilip tumraping negari Ngastina Pandya Batari kagya trisang kapirang urinangkul sang regnaning bawana ong atobat obat sode selikur dina ora mokal yen to kowe ora bakal kewagang nandingi kridane wisanggeni jer bocah kuwi pancen dugal kewarisan
siji pancen tugal kewarisan loro winong wong dening dewane. Ndak cobane ya durna apa dene kurupati tak mambengi karepane Wisanggeni. Ya to Wisanggeni ora gelem tak endake apa kang dadi kamurkane kepengin ngrebut negara Ngastina Patobat. Obat mengko aku nyoba bakal budidaya. Aku yang bakal wadul kalian Sang Hyang Jagat Giri Pratingayo Sang Hyang Jatimurti. Nanging kowe aja mapan ana ing kene durna apa dene kurupati. Melayu wago lek pintasraya siliane yangmu ing dandang mangurep. Supaya saya akeh kang padha ngerti ento Wisanggeni nerak pacak nerajang perbatang bakang rebut negara Ngastina. Oh, ingkang ngestaken dawuh Pandya Betari. Lajeng kacauan kula sowan dhateng pundi Pandya Betari Duryudana? Melayu wae. Kowe waduh lho karo wong tuane ing Wisanggeni ya kuwi para Pandhawa. Dimen padha ngerti ento Wisanggeni nerak marang kodrating Hyang Mahanasa nerak marang kodrating Para Dewa. Kita risang sangkat dalarum sangkat dalarum mangunggut unggut ong iro wang wang ong kakang Antasena iki sowan Kanjeng Hyang Dandang Mangure wis rasan dadak kowe tido-tido walang ati kang dadi atimu apa sing tok karepake aturno aturno marang Hyang Pandya Betari Durga iki kaya Wisanggeni iya Hyang aku sing prapta ning Dandang Mangure Antasena Oh, Mbah aku sing prapta ning papan kene dumraja tanpa larapan sumengko Bodran damar sasi praptamu nawi gati apa kula Wisanggeni sayekti aku ngoyak kelawan beburunku yang lho atobat beburunmu sapa ora ana kidang menjangan liwat ana ing mapan kene dudu kidang menjangan sing dadi beburunku ya kuwi Nalendra Ngastina Siwa Duryudana kelawan Begawan Durna ingkang dak sawang mlayu mlebu ana ing dandang mangure. Mula Simbah Durga ora usah ndadak nutup-nutupi perkara iki. Simbah Durga kudu nuduhake menyang endi lenggahing Siwa Duryudana apa dene Begawan Durna. Yen ora gelem nuduhke aja takon dosa, malah Hyang Pandya Betari Durga tak katutke dosane. Ora mung Ngastina ingkang tak bedah, nanging yen perlu kayangan Dandang Mangure dibedah dening Wisanggeni. Wah, gaglak lipat. Bocah wingi sore ora kena tindake malah arep bedah Dandang Mangure ngilani dadaning para berkasaan Jaramaya ya Raden Antasena ora anjur ngawu gawar ngawur sakepenake dhewe ora niatku ning niate Wisanggeni sapa sing palangi niat Wisanggeni rawi-rawi antas malam-malam bakal tak putung wah ayo kukupen Dandang Mangure tugelen sirahe Jaramaya kelakon penjangamu Jaramaya. Yeah.
Saramaya. Nyatanipun pancen dibya sekti Kalintang Jayaning Perang. Kula dipun sungut dening Raden Antasena, dodho kula kemranyas gletak mbemehke mawon boten eling. Batoban bocah loro kok iso ngorekake jagat Saramaya wonten dawuh. Perang para berkasan jim setan aja nyaket karo Antasena karo Wisanggeni. Ajaan sumingkir ndak ana bebanten ana ing dandang mangore. Paduka tindak pundi? Aku tak wadul kan Iwang Pikulan Jati Murti Saramaya. Siji negara Ngastina, loro dandang mangore bubrah. Kuwi jane karepmu arep ngopo to niku? Ngastina tok gawe geger. Kayangane Bathara Betari Durga tok gawe kisruh. Nganti kabeh para jin setan priprayangan wadyabalane Betari Durga maut do bubar kabeh. Saiki dandang mangore kayangan kene sepi. Terus karepmu piye? Kang? Aku kok dadi malik kepinginanku ya? Lho kok sik malik piye? Aku kok ora kepengin dadi ratu ning negara Ngastina. Oh, tak totok tenan kowe. Kowe iki piye karepmu Ngastina wis komplang ora ana ratune kok saiki arep dadi ratu ning ndi aku tak takon. Aku kok pengin dadi ratu ning dandang mangure kene. Sik ni, iki-iki kayangan, iki-iki kayangan pancen tak jarak. Supaya akeh sarta jagat iki horek mergo pokal gawene Wisanggeni, mula aku arep dadi ratu ning kayangan dandang mangure. Nek kowe kuwalat, ora ana sing iso malati Wisanggeni iki ora ana. Kowe percaya to? Terus kowe lenggah ning pelenggane Bathari Durga kae. Iya. Lah terus ya ming ngono kuwi. Kang, apa? Nek kowe nonton kanan dandang mangur iki nganggo paningal batin, iki dudu alas. Ning iki kayuwangan. Kayuwangan sing akeh. Raja kayane akeh busana, busana sing apik-apik. Kabeh mau didelikke karo para bangsaning jim. Lah menungso nek butuh kadang kala ana sing tuku, tuku kayane bangsaning jim ning sesuk nganggo pitukon. Kuwi adat saben sok kaya ngono kuwi ana sing kelakon. Oh iya ya ni. Iya. Lah terus aku arep golek sandangan ratu. Oh sik to. Kowe niat arep dadi ratu nanti? Ning dandang mangure wis tak niati kok. Wah jan molak-malik kowe iki. Mana ning Ngastina saiki ning dandang mangure wis to. Tak golek busana ratu sing mangkon mung aku tak dadi ratu kowe patihe. Rasa. Aku tak dadi cleaning service wae. Kowe ki omongane werna-werna ora. Kowe dadi patih kok ndak ratu ora ana patihe. Ya wis coba golek sandangan sing apik. Engko sawangen mangkon apa ora ya, Kang? Ya. Untuk sandangan nendi ya? Kowe tak ngomongi to dandang mangure kene iki sugih. Mula aku entuk sandangan oh sarwa pas kabeh. Waduh ngleleng tenan. Walah elok tenan mekutan ya sarwa mas sinten berlian. Iya. Nganggo slayer barang kuwi adem po? Iya kan. Ya wis ora apa-apa. Weh lah nganggo sepatu barang mumpung ana. Sepatu kok mereknya krokodil. Krokodil ngetak ndasmu ku. Lah kuwi senengane kasar nek karo kakane. Lah kuwi ki omongane teng Clebu kok saiki kowe ganti dadi patih sing mangun golek sandangan. Nganggo permana batin, permana jati, paningal batin. Engko ora oke sandangan teng glethek. Kuwi sing nyolongi bangsaning jim setan priprayangan. Oh, ngono. Iya, dinggo wae ra apa-apa men dadi patih. Oh iya. Saiki. Iya kono. Iya. Yeah.
nyandang bagus kaya ngene kok kowe nyandang kaya ngono iki karepmu piye? Anane kaya ngene kok. Nganggo brengos barang ngetapel. Ya wangun iki brengos-brengos kaya wong. Mane ora kanggo. Ya wis sak karepmu. Wah, omongane wangune ngene kene. Iya. Kakang Antasena piye? Seksenono jagat saisine ya, Kang. Aku lenggah dadi Nalendra oneng negara Dandang Mangure. Jejuluk Prabu Candra Geni. Candra Geni. Iya, Kang. Wah. Candra Geni. Nah saiki kowe arep nganggo patih jenengmu sapa? Aku arep nganggo jeneng Patih Sengkuni. Lho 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 lho. Wis ana sing nganggo. Oh iya ya. Sapa ya? Aku iso angel golek jeneng ya. Sapa ya? Sapa? Patih Gebles Pipit. Ya ngelokke wong Gebles Pipit iki ngono. Wis aku tak nganggo Patrik. Kowe ngau mau sapa? Patih kok Patrik. Sekarang cangkem nek ngomong saben bengi iki sok saking lemese. Patih. Heeh. Patih sapa? Kowe mau sapa? Candra Geni. Aku kok nganggo Patih Candramuka. Kuwi kawah. Oh iya ya. Wah, wis rasa nganggo jeneng kowe. Wis rasa pokoke Patih njaba Patih jero ngono kowe. Wis ora wangun kudu tak jeneng-jeneng ya. Ya, taki jeneng. Heeh. Patih Solopok. Ha, kuwi kurang ajar to kowe. Kowe iki senengane karo kakang ning ngono kuwi wis diwangi senengane sing ngece kok. Ha, kuwi iki goleko jeneng sapa to? Prabu Candra Geni. Prabu Candra Geni. Patih Candra Tirta. Aku geni kok kowe Tirta. Ya men cengkah, men aja ana padane. Ha to? Menawa kowe nganggo geni, aku nganggo banyu. Geni soki banyu mlebes. Ngono kuwi. Eh sakaremu, sakaremu. Ya. Patih Candra Desta. Wah, pi Desta. Lek nyebut kangelan lho, engko kleru meneh lho. Candra Desta kuwi angel. Wah, wis iki mung kesuwen mumpur karo Patih iki. Eh kowe ge omong angel mikir. Wis aku nganggo Patih Candra Rikma. Sakaremu, Kang. Ya. Aku lungguh dampar sapa wae sing arep ngucek-ucek ke prabonku tanggung jawabe Patih Candra Rikma. Ya, Candra Rikma. Kok wagu ya? Candra Rikma, Candra ki sasi, Rikma ki rambut. Saben sesasi rambuté dawa ayo. Mula sok dikerok. Hmm. Eh sayo, semene sawetara. Ya, ni. Kok ni? Yayi Prabu, Yayi Prabu. Thank you.
layon katiyuping angin sumyak swaraning karengyan samirana mawur kulawan liris lumrang kandhaning puspita om karengguan putyane suaraning matu pronto manungsung sarining kembang om om iler iler tandure carito among sang bang pratangga pati mundur saking brang wetan kaning amega sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tata sing kamandhan dewasa wau kawuwusa wancine wis ngancik goro-goro sukra mangkara tumpak mendo tete dete kalopo sumawer cito angkara rakata buta maisa respati mintuna eka dwi tricatur panca Sat sapta asto astana wadasa ing om apa ta pertandane kang goro-goro nalika semanten mung kinaryo ngurmati wijiner patpula kawan kula res margane Petrus Mawur Bagong ingkang sami cekan madyaning ora rombo wijiner sanggra patpuna kawan medal telatah
ngeksi konto irem-irem kembang popong karatepang soteng nendro soteng dewe thank you.
dan sabene panci kula blandangaken, panjen kula blandangaken mergi tata cara wonten ing tlatah Wonosobo menika menawi rampung wayangan menika mboten kenging jam setengah sengawan ning kedah jam setengah songo men saya le mumpluk le sila. Ayo ciri kasih sampun mboten saged dipun ewahi mboten dados menapa menawi cara ngayuja menika setengah sekawan sampun paripurna kula pun sampun kukut wadine wonten mriki kala wau panitia sampun paring dawuh nek wanci adan leren. Nah menika mangke pas adan subuh menika kayon tancep miring kula yo arep nguyuh sik. Lawitene wong ngampet sewengi yo ngrekoso tenan. Matur sembah nuwun kula aturaken dhateng pepunden pini sepuh mitra kawruh mudha werda ing sami lenggah wonten ing wana kasihan dalu menika sampun kelampahan pinanggih malih kan Petruk ingkang sampun marambah makaping-kaping sowan mriki ewaldene para lenggah tasih mboten jeleh kalian menapa ing sampun kula aturaken matur sembah nuwun tanpa pepindhan ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene kabudayan kula kesenian kula mliginipun ingkang sami lenggah wonten ing tanah Jawi kedahipun bombong kedahipun bingah kagungan kabudayan ingkang sinebut wayang kulit nyatanipun sakmenika sampun mendunia dan luar biasa. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan para lenggah para sutresna sampun kemarang nglonggaraken wanci rawuh wonten ing dalu menika ewadene ngantos tabuh kalih menika ya ora ketang sudo sithik penonton ning ing tasih lenggah wonten ing kursi tasih sedaya tasih penuh. Matur suwun, matur suwun. Monggo sesarangan nguncupaken asta mboten kita namung telung kedheping paningal kemawon nyebut dhateng asmanipun Gusti ingkang Maha Agung lan ingkang Maha Ageng. Mugi sakpurnaning sedekah bumi menika wana kasihan mriki saged pinaringana ayom ayem tentrem gemah ripah loh jinawi rukun samudayanipun tinibena saking suker sakit lan tansah nampi barokahing Gusti ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Allahumma matur sembah nuwun. Nah, diamini piyai akeh iki mesti bakal iso kelakon. Iso kelakon. Nah, nuwun sewu. Kula atur sekedhik kemawon, nadyan sampun ngelampahi sedekah bumi, nadyan sampun ngelampahi rigitan, ning sampun ngantos kesupen panggula wentahing siti menika inggih dipun utamakaken. Maksud kula ngaten. Aja dumeh wis nglakoni sedekah bumi aja tumpah wis nanggap wayang terus sesuk mesti tandurane apik menika dereng kantenan. Nek panjenengan mboten kula wentah tanduran menika kanthi sae ya dinai banyu ya dinai pupuk ya dilangi sukete menika tanduranipun mboten badhe sae. Nadyan wis nanggap wayang pitung dina pitung bengijer wayang menika mboten dados sarana suburing siti menika mboten. Namung subur siti lan mboten itu menika gumantung dhateng usahanipun para among tani anggenipun damel srana siti menika supados subur. Mergi nuwun sewu kadhangkala wonten kapitadosan. Lah menika monggo dipun kikis sekedhik mboko sekedhik sareng-sareng para lenggah dipun kikis nek wis nanggap wayang wis dekah bumi wis sesuk tandurane mesti apik. Gumantung karo Pak Dalang. Mboten kula menika namung menungsa lumrah. Sedaya dalang menika namung menungsa lumrah. Mboten saged damel sae tanduran, mboten saged subur damel subur tanduran. Kejawi namung dipun gula wentah. Mergi wonten panggenan kula, kula criyos wonten panggenan kula menika ngayuja menika wonten kapitadosan nek wis nanggap wayang, engko tandurane bakal apik. Ning kok nek bar nanggap wayang tandurane elek, sing disalahke dalange. Lah menika ingkang mboten sae. Nuwun sewu menika ingkang mboten patos leres mila kedah dipun kikis mboko setunggal. Menika sarana menika namung mujudaken adat budaya, adatipun merti dusun utawi sedekah bumi, budayanipun wayang kulit utawi sanesipun monggo. Panton budaya kula lan panjenengan menika sampun sae. Dados sampun ngantos dipun sambet-sambetaken upami ming bincang kula menika wangsul saking mriki upaminipun bincang menika kula wangsul saking mriki terus tandurane elek lah bareng rapat rong tahun selanjutnya wis aja ngundang sino tandurane bosok kaya dalang pagebluk. Nah menika mboten sae. Nuwun sewu sinten kemawon ingkang ngasta wonten ing pagelaran menika mboten saged dipun pestani kados mekaten menika mangke ndak mboten sae kedadosanipun sing wigati kudu sengkut gumregut
budidaya, budidaya tanpa donga, ora ana apa-apane donga tanpa pambudidaya, muspro mboten wonten menapa-menapanipun. Donganipun dalu menika sarengan sak warga wana kasihan supados sak mangke menapa ing dipun ajab wonten ing sedekah bumi menika saged kasembatan benjang sak purnaning pahargan menika budidaya sesarengan sengkut gumregut tanpa kendel angipun kula wentas siti insyaallah menapa ing dipun kajat dipun bapak-bapak dipun ajengaken saged kasembatan amin menika ing saged kula aturaken ning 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 nong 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 lesung jumengklung sru imbal-imbalan lesung jumengklung manakar mangungkung kumandang mata isak jeneng nang disentong tokeng tong tokong tong tokeng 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 tong. Langsung jemenglung eh. Mugi saged damel sarana panglipur menggalipun para lenggah. Mugi saged dados sarana menapa nggih kagem jampi sayah anggenipun sampun pinten-pinten dalu ngawontenaken pasugatan maneka mawarna-warna wonten ing lapangan Wonosari kepono kasihan mriki. Lesung jumenglung sru imbal-imbalan lesung jumenglung maneker mangungkung ngumandang lan sak piturutipun. Jobe sinden pitu bareng lesung jumengklung sru imbal-imbalan sing sesek mbak kula nyuwun suwantenipun ingkang sami kur menika beda karo tunggal kur menika aja dicengkok aja digregel mergo kur menika mbutuhake bareng suarane sing padha monggo setunggal kali tiga ya lesung jumengklung sru imbal-imbalan sip lesung jumengklung manakar mangungkung sinden ku jan. Ya ming semeng iki kok rumahku kaya bocor kabeh. Anggere bar siji menyat, sijine menyat, bar siji menyat, sijine menyat. Nek ya ora apa-apa areng awu dingin ngene iki. Biasane iki kepengin sok kepengin pipis terus. Ning anggere iso ngampet kaya aku nganten iki ora bakal kebelet. Ngombe sak madya. Anggere telak iki teles wis. Aja nganti kokean nek ngombe wadem ngombe panas mongko teh panas wah sak jam kepuyuh ning nek wadem ini ngombe banyu putih ora bakal kepuyuh yakin lho aku ming kit mau ro segelas-segelas nganti menteh sak botol we rasane ora kepengin nguyuh kok mergo niku pancen wis diteliti oleh para dokter lho mulane tak aturi periksa nek sampeyan ngombe wedang teh panas mesti kepuyuh wis to yakin niku kula mboten gawe-gawe. Karang nek adem ki segere mesti panas seruput gelenggeng ning bar kuwi terus nyeng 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 bingung lare ning kamar mandi. Monggo lumayan ado ni wis ora apa-apa. Mane nang mburi kelir. Ya nek engko pas lemah, nek paseng apa ora dring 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 dring. Ayo ngisini-sini ora. Monggo kanca-kanca pengrawit lesung jumengglung, we lambareng wae adem kok tutukane malah do keras-keras. Lesung jumengglung sru imbal-imbalan lesung jumengglung monggo siji loro telu tak mulai kabeh kudu muni ana sing ora muni kunangan aku titenono
ora ujar ora kaul. Aku saiki ora tak kejemis. Ora do sembrono ardo sapenake dhewe. Siji, loro, telu, ya. Lesung jumanglung suwi bali malan, lesung jumanglung manakar mangungkung kumandang gabak isa jone praktisan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Nah, ngene iki seneng aku. Semangate isih dipresani karo para lenggah. Para penonton iki do mbatin lho. Penabi kok do meneng kabeh iki do turu apa ya? Ning barang takon muni, lesung jumanglung wah melek kabeh, sehat kabeh. Edan tenan. Kok ora ana sing gering ya? Wis tak jaluk kabeh sehat kabeh ya tetek tanggu-tanggun. Menabuku iki luar. Ora menika kerombongan kula menika sanes robok anusan menungso ning robot. Jan ora dikesel babar blas. Arepa untune abuh kiwa tengen tetep mangkat, arepa pundake wis semplah tetep mangkat. Menika sing kula senengi. Yo di amerke para warga wono kasihan. Kekumpakaning kanca-kancaku pengrawit warga laras klasik. Nah, iki sing aneng-aneng kene iki. Liyane do modern kontemporer. Aku tak klasik wae. Rasa sing werna-werna. Klasik iki anggere iso digepi penak ditonton, ling gawe crita ya seger, bakal ya penak dirasake. Dipun anu selang-seling. Neng lek nyelang-nyeling nek tangane Petruk manut karo bae tangane Petruk. Nek tangane Petruk munggah ki swara wedok, tangane Petruk medun langsung pindah lanang. Dadi miturut obo-obo tangan. Pamane ngene. Hep. Lesung jumenglung wedok iki. Wedok. Lesung jumenglung sruwi bali balan. Ning manut tibane tangane Petruk. Ya, ki nganu mamerke kekompakan. Siji, loro, telu, ya. Lesung jumenglung sruwi bali balan. Lesung jumenglung manakar mangungkung kumandang gabak isa jrone praktis tok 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 gung tok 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 gung tok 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 gung tok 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 gung. Tak cendake meneh, tak cendake meneh. Pedotane tak cendake. Anu sindane ora gondel-gondeli to. Lesung jumenglung tegas ngono lho. Lesung jumenglung sruwi bali balan. Do ngemut apa ta? Kok dilepeh? Ya, siji. Loro apa dulu? Siji loro telu. Yo. Lesung jumenglung sruwi bali balan. Lesung jumenglung manakar mangungkung. Kumandang apa iki? Trone. Desa tok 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 tok. Nah. Iki tidak semua wiyaga iso ngene iki. Mula akeh sing padha niru ning jan ora iso. Iki wis anu gegawa wit lahir. Wit kancaku tak klumpukke wis iso kaya ngene iki. Coba saiki tak balene. Tak pedhot sing luwih cendhak meneh saka iki mau. Ayo. Nek panjenengan iso ora ujar ora kok tambahi 10 10.000 iki lumayan lho. Mangsane. Yo siji, loro, telu, ya. Lesung jumenglung sruwi bali balan. Lesung jumenglung manater mangungkung kumandang bapak isrone desa tok. Eh bubar. Ojo ora temoto njuk. Ya di tuan jawahaken nak ngundang Kang Garing karo Bagong ndame ngomong dhewe kit mau. Nano kose. Kok kaya ana sing ketinggalan iki. Coba saiki ora bareng ning sinden siji wiyaga siji. Dienggo nyoba keterampilan. Rido karo sing genter. Nah. Ben. Langsung jumenglung. Yo, tanganku munggah. Nyang dhuwur apa ngisor, Pak? Kepriwe? Nyang nang dhuwur apa nang ngisor? Tuli Rika kepenake kepriwe? Nang dhuwur apa nang ngisor? Tuli Rika kepenake nang dhuwur ya, kepenak ya nang dhuwur, nang arep nang ngisor ya kepenak ya nang ngisor. Ya maksudnya dibagi nang Rika. Kiye lho tangane inyong kiye. Oh iya iya iya. Kiye tangane munggah kiye. Wit wat wedon, wedon-wedon wadon. Tangane mudun kiye. Pria. Oke, siap. Ya, siji, loro, telu, ya. Lesung jumenglung
Sloyo bali balan. Langsung jumenglung. Manek nangkung. Kumandang. Kepi. Sak. Slone. Tak. Pisan. Tok tok tek tok. Gung. Tok. Tek. Tok tek tok gung. Gung. Wah wis. Ra jodho iki ra jodho. Sing lanang usuh. Udu jodone kok ya. Aja iya, udu jodone sing lanang usuh wae. Udu jodone gung. Ayo wis piye coba. Tatin, Tatin. Nah, Tatin karo sing kenong, karo sing kenong. Kumbangane sing kenong terus nganu kuwi jenenge nyinden dhewe kaya gundulan. Awang instrumentalia kok. Sienes, Mas. Syukur kowe do diseneni kanca-kanca. Yo, Tin. Tanganku munggah wedo, tanganku medhun lanang. Yo, siji lho. Ana mikir aku sing kenong kuwi. Kuwi dungkluk kuwi tes. Oh ya wis, murup kabeh nek saiki apik pan. Siji loro telu. Ya. Lesung jumangklung. Sruwim balimbalan. Sip. Lesung jumangklung. Sruwim balimbalan. Apa lho Rajo? Aja. Lesung jumangklung sruwim mbak sruwim balimbalane pisan. Lesung jumangklung maneker mangungkung kok sruwim balimbalan. Terus iki ketok nek do ora apal ya ngene iki siji loro telu baleni yo. Lesung aku kok tengah-tengah to, Pak. Nunggu. Nah. Aku soalnya kebaca tengah-tengah ya. Yo. Dadi kan aku bingung. Heeh, yo. Lesung jumangklung. Sruwim balimbalan pisan. Terus. Lesung jumang. Rasa ditungi. Wo tak keprok watu modar kowe. Rasa muni pisan lesung jumangklung baleni. Lesung jumangklung ja. Sruwim balimbalan. Terus. Lesung jumangklung. Maneker mangungkung. Ngumandang. Ngebaki. Sak. Jroning. Para. Desan tok tek. Kusik. Hey. Nek tangane munggah ki wedok. Nek tangane ngene ki lanang. Yo. Malah sorak. Didudui nek ngene ki lanang. Yo. Yo. Tak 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 sekatak dia. Tak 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 gung. Tak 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 gung. Baleni to. Baleni terus. Sekatak tak tak tak. Tak tak tak. Tak gung. Tak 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 gung. Tak tak. Wis bubar ra ono sing cocok. Nyenyengit kabeh juan. Pokoke ga aku. Jogi sesuk le turu ngenteni aku le turu. Enggak udah, aku nek turu jajar kowe ora iso turu aku nek ngorok. Iki cangkem apa aku. Pokoke iso nek kancane wis turu kowe lagi entuk turu nek kowe dhisik tak gugah tendang kowe. Kudune ngorok ki rak yo arum. Cara suarane ki gedhe arum. Ngono kuwi wangun dirasake wong krungu swara ngorok ngene ra. Wah, wedian piyane sing gagah gedhe dhuwur. Wah, niku ketok kaya wangun ngurok kok. Iya apa? Nek nek mayang adoh nang bis nang ngarep dhewe. Yo. Nana, monggo Mbak. Ayo monggo dibudhawaken, Mbak. Ya. Yeah. Petro.
Anggere ora weruh kowe iki rasane ning ati kangen, ning anggere weruh rupamu iki kaya jijik rasane. Mbok ora kaya ngono kuwi truk. Lah mbok bayangno no. Anake Sumari kira ora ana sing pokro babar bas. Kowe nyawangku ya ketok ora penak, aku nyawangku ya ketok ora penak. Aku apa member irung kok dawane semene iki. Yes. Kowe iki sirahmu malah cilik, irunge kaya pentil pelem. Mripate kaya rating Honda 70. Cangkeme ciyut, awake ting pentalit, tangane cekot, sikile becik. Kaya adimu kaya mburi kae. Kaya mata pondok dadar kae. Kaya cangkem ambane semono-mono kuwi. Tak omongi ya, Tru. Anak Semar iki ora ana sing pokro. Kowe ngunekke aku mripatku pondok dadar. Iki irung apa sosis iki aku tak takon. Lah ya irung. Lah mulane kowe wis to. Iki nek kowe turu ra ya komeng to. Lho, turu kok komeng. Wis, kowe arep turu piye? Turu mlumah. Turu mlumah darani balung ngadeg tubruk kirek kowe. Oh iya ya. Miring, miring candelan topi. Mengkurep. Apa ana wong arep turu dadak mbabah bantal sik. Bantale dibolong, irunge dipernake slep mulane gitu lho. Ora mungkin to. Iya. Ya selek-elek kaya ngene sanae Semar Gogong. Ah iya. Selamat to, Neng. Pengestumu apik, Tru. Bojo sehat. Omah apik, alhamdulillah. Pas iki wulan Agustus, kampungmu piye? Mengeti dina kamardikan. Wah, ramene ra jamak-jamak. Iya. Lomba-lomba. Ya mung ora cukup bon seneng-seneng tok. Ning sing baku lahir batin iki kudu tetep awak dhewe njogo marang kamardikan iki mergo gone para pejuang iki kepengin bebas saka belenggu penjajahan kuwi nganti totoh nyawa, totoh bondo, totoh kulawarga, pisah karo kulawargane kelangan nyawa, kelangan bondo, mung kepengin negara iki iso ngadeg di atas kaki sendiri. Bener. Nek kowe karo aku mingkari nglungguhi kloso gumelar, ya penjajahan wis penjajahan wis sirna, merdeka wis ape, terus sak dimingkari nunggu kosong bumar. Kok ade ora gelem ngisi kamardikan iki, ade iki menungso sing piye? Aja kok ngisi, kadang kala ana wong sing wis ngancik 17 Agustus iki kon ngibarke bendera merah putih iki cok ora gelem. Ana ya reng, eneng ngono kuwi. Lah gunane apa? Wah, wong kaya ngono sing ora ngerti marang bumi wutageti awake dhewe, wong sing ora ngrungkepi marang tanah kelahirane awake dhewe. Monggo sing jeneng jejer putra bumi kuwi wajib jaga marang bangsane awake dhewe kuwi negara kesatuan Republik Indonesia tetep satu utuh ya berdasarkan Pancasila ora kena diprail-prail ora kena dipisah-pisah bener ngono kuwi sing tak karepke nggonamu rame go rame lomba-lomba lomba-lomba ya gayeng oh iya syukur oh iya gayeng ke tontonan omahku bedake tak cat merah putih weh mergo saka tresnaku karo bangsa iki. Heeh. Lampu ngarep omahe tak gawe merah putih. Weh lah. Saking ben Semarak, ben Semarak. Piye? Ora gleleng aku. Ha iya. Ya syukur nek kowe iso melu-melu lomba kaya ngono kuwi ya iso gayengke. Gayeng aku. Ana sing menang, kabeh kalah. Kabeh kalah kok bangga. Aku ora butuh kemenangan kok, Tru. Oh. Ning aku butuh memeriahkan acara 17 Agustus tahun iki men Semarak men saya padha tresna karo bangsane awake dhewe. Bener, Gong. Malam tirakatan nang omahku gawe tumpeng. Weh, syukur. Gawe tumpeng iso gawe tumpeng. Lho, aja kok gawe tumpeng. Werdine tumpeng kowe aku ngerti kok. Nek malam tirakatan 17 Agustus kae werdine tumpeng, tumpeng digawe merah putih itu tandanya bangsa kita itu punya bendera merah putih. Pucuke dinei Lombok karo Brambang disunduk biting. Emeng siji sing di suwon kersaning Gusti Akarya Jagat. Mula tumpeng kuwi kerucut. Hanya satu yang diminta, mintalah kepada Tuhan Yang Maha Esa. Wah, pinter. Wah, meletik mripate cah iki. Meletik om mripate to, Reng. Tene picak. Terus ngisor tumpenge kok dinei gudangan, ana bayem, ana bayung, ana kacang panjang. Ono kacang pendek lan sak piturute. Kae kowe tak omongi ya, Truk, kae memperlambangkan bahwa bangsa kita itu beraneka ragam. Suku, budaya, ras. Heeh. Tata cara adat budaya beda-beda. Mula ono mbayung, ono kacang, ono bayem, ono sak piturute beda-beda, nek wis dicampur dadi siji
tetep manunggal dadi siji kaya sesantine Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangrua. Iya. Kok ana buah-buahane barang ana gedang. Gedang kuwi mengku werti digeget nek bar madang. Oh, dadi nek bar mangan gedangan kuwi digek maem gedang kuwi seger banget. Werdine, ya mengku werdine. Lho pitu kok ya mengku werdine ora. Terus godhong gedang golemek tumpeng kae tegese piye? Godhong gedang golemek tumpeng kae mbok menawa turah iso nggo buntel. Oh, dengkulmu melacak ora. Rungokke tenanan kok nggo buntel ora. Kuwi lha kuwi penting e nggo ngekai wong omah. Ngekai wong omah, ngekai wong omah ora. Sawane so, ditra iki wono kasihan, wono kasihan. Heeh. Rong taun pisan wayangan. Iya. Surat dadi ngopo sing bigati dhewe isih dikarepke karo para lenggah kene iki sematun nuwun sing tanpa pepindhan kok Gong. Ha iya. Ayo Reng. Mengeti dina kamardikan nembang lagu apa tru sing wis biasa diunekake. Upamane apa? 45. Ha kuwi cocok kuwi. Lagu Mars 45 kudu do preso kudu do ngerti. Iya. Kalau kae kenderane ku mlebet tangga wae awake kita. Heeh. Ayo, monggo. Ora kok memperingati hari 17 Agustus kok lagune Gubuk Asmara. Ah iya. Kok perjuang ki mbiyen do ndekem nang nggon gubuk kok. Ah ya ora ne ya. 45. Proklamasi. Ah iya. 17 Agustus. Pancen ya pinter ya. Ah iya. Ning gamelan ki ra iso dienggo nembang-nembang perjuangan. Sing ngomong sapa? Mbok kok tau nekke. Weh, iso apa kok? Iso. Aja ngecero gamelan kowe, aku paling sengen ana wong ngecero gamelan ra iso dienggo ngonekke lagu-lagu perjuangan. Iso. Gamelan ki digarap cara apa wae iso. Campur sari ya mlebu nang gamelan ya iso. Lagu-lagu perjuangan mlebu nang gamelan ya iso. Apa dikapake wae iso. Gamelan ki didol wae iso kok, Tru. Konjur didol wae iso kok mung arep ngedol gamelan wae ora. Gamelan lagi dadi urung dienggo kok arep didol ora. Wo, aja nek kae. Pusakaku. Waduh. Ayo, tanggo. Kaya tak ingu nganti sak rusak. Wah, nek mung sok kanca-kanca iki iso dirusak tenan, Gong. Wong ra seneng do anek kowe digamelan iki. Oh, ketane nek tuku apa-apa iki ora seneng ya, Tru. Ha iya. Ha kowe ngiwi-iwi nek tuku apa-apa. Monggo 45 dados saya. Kasinden rambate ratayo penabuh olopis karo nabuh olopis kontol baning ana lho terus sing ana wis ben rapopo pokoke kebak pangapura rek ha wis kekebakan iki pangapura ku ya mangga ya. Rambate ratayo olopis kontol baning ya. Olo pes kontol pare goreng saka kakung saiki ya monggo yuk ngara
lambate ratahayu ulo pes kondol bare muci merahayu ulo pes kondol bare tenan jos 45 ya terus kalau kae genderane ku mlebet tang awe-awe sautreng abang putih sang triwarna iku lambang sejatine negara kita. Ayo Kang, kon ngopo lho neruske iki mau kok kon ngopo ben kompak wong telu kuwi berani terus kalau kae genderane ku mlebet tang awe-awe abang putih sang warna iku lambang sejatine negara kita wis merdeka Kang, ada dasar Pancasila. Jumadi. Jumadi ngapa Jumadi? Dumadi. Wah, oh, aku ngomong Jumadi kok ya ya ngapura. Dumadi kalaning tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1945. Bener weh, iya. Terus Marsudi nonton Mbak Yu, ayo podo di lotes. Weh gelem pok lotes Mbak Yu. Wah dokoh. Wah diapure ora onjur dokoh. Marsudi mererahayu holobes kontol baris tumandang bareng maju nate rata ayu merdeka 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 bumi kelahiranku merdeka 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 wos tetap sama saja tetap merdeka tetap merdeka nangning wah suwe ora pas Gong aslu wae ora ngerti larasan gamelan pas ya karemu ora ya karemu iya mah penak iki mau reng iya nggugah semangat kejaba saka kuwi nggo ngilangi rasa adem ha iya mergo iki aku nang ngisor lampu 1000 watt dadine ya kaya kutuk arep mudar kae heeh kutuk ya apa anak pitik nek prematur karek dinei lampu to heeh mulo anget ha kanca-kanca kuwi sing saiki sindene sudah kemul kabeh kalau kuwi iya wis do nganggo slayer kabeh wis kademen kabeh heeh. Yo gentenan, ayo reng kowe nembang apa? Sing alusan saiki. Ya. Ndak engko dikenal rada kedumbrengan sithik. Ya. Ndak kancane dikira mung iso lagu-lagu keras. Ning iki ngaturke sing lagu rada alum. Ya alon tegese. Alum piye? Anu lho, sing alusan. Ya. Sing nyemek-nyemek. Ya. Mumpung sing lenggah iki wis padha para sepuh-sepuh kabeh. Oh ya. Pelok barang mas ngatur ke apa? Gareng ki nek ora muni kutut manggung pelok barang ning rasa dibawani seko salembar. Oh iya wengi-wengi yola bapak merkutute jaluk ngombe kisabda aneng ganana kisabda kisabda gue gak ora apal ora kisabda sabda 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 ora angele cakapane terus aku iki golek catetan ya ora diparingiro ibu-ibu waranggono tau njaluk catetan kutut mangguru tadi malah dulungi brambang sekilo lombok sekilo malah kon blonjo yo kaya ngopo dirajang ora dirajang ya ora karemu kae. Ya mangga diaturake Mbak Ayu. Ya. Iki swara-swara klasik. Wah, ya karang sesuk iki kudu golek presiden-presiden sing nom-nom sing suarane klasik-klasik. Sapa sing suarane ngemu plastik? Klasik kok plastik ora. Kuping nek jampeng. Klasik kok plastik. Ya, mangga. Kisah
jan cocok banget. Mm-mm. Nah, dodokane ngono iki lho terus dadi angleh. Heeh. Dasare daleme pendopo. Heeh. Ngedep wedang teh ginastel. Apa kuwi? Legi panas ting prengkel. Ha iya. Legi panas kentel. Kentel. Diseruput nyetel radio ceklik. Wengi-wengi yola bapak perkutute jaluk ngombe. Wah. Terus bojoku metu nggawa apa jenenge kuwi martabak. Waduh. Martabak dasare ndok-ndok banyak. Weh. Wah, ternyata dadine gede banget kira. Wah ya. Awong cukup. Ha iya. Arep piye meneh? Dirungokke sik, Leng. Apane? Utut manggung iki. Oh iya. Na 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 hata umben hata umben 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 omben omben ono omben omben ono he anu ikut ngring roe gending-gending lasi ngene iki to. Iya. Nang mripat marai abut e. Wah iya. Ayo nek ora iso ngrasake ya nang mripat marai abut, nek iso ngrasake ya iso marai kemepian. Terus cengkok sing warna-warna terus. Ya. Kusuh Mastra. Ngopo e, Gong? Kaget aku lagi ngematke cengkok e. Buru kolor kucul. Tak kira nek ula e. Ula kok kaya kolor. Ya men tak kira kowe iki ngapa ta? Wong iki berusaha e. Senengane kok ngistro. Ayo men aku iki. Ora pasé lagi ana cengkok penak kok digetak-getak ora. Sak karepku ta. Kusumastra. Kusum.
dikai tumlawung ora. Dikai. Oh iya. Tumlawung. Bawane kuwi truk. Wah, penak banget ya ini. Heeh. Tumlawung matane. Heeh. Gandul. Iya. Wis do kentekan tenaga ketek to iki. Heeh. Do ngobake cangkeme do ora gelem kok to. Ha iya. Yoga. Heeh, penabuh iki sanggre kekeselen le memangan. Ha iya. Wis men ra popo. Keju ta? Heeh. Nembang di streaming, bojone nang omah nonton streaming mesti. Mm-hmm. Karo kerokan. Waduh. Sing ngeroki sapa? Ambo. Ya mbokne. Mbok men, mbokne. Mbokne. Popo, penting semangat kudu tetep tuaju kewajibane nganti tekan biar. Heeh. Deloken meneh nganti ora kapok mungsuh aku. Iya. Kaya arep tak bubarke tengah pitu. Lho edan kowe iki ora ngawur to, Reng. Ayo men seneng mayang kok aku. Oh iya. Wah, anggere salone didepke kowe ya kapok kowe. Corone diunggahi di dhepke kowe modar kowe. Men ora apa-apa, tabah-tabahke. Citra gaung. Ah iya. Apa? Nyata. Sip yo. Esok aman tak tukoke tongseng. Bila itu. Tongseng keong. Bola kau main tongseng keong. Apa orang? Bila itu tongseng kopis. Gara-gara cangkem itatin ni. Ya wis ben apa. Ketro gongge
ibake kudu nyongkla ora? Sisan kereng. Ya, ya. Kutut manggung ki mau wis tak balik pelok barang genti kowe tero ya jam 3 luweh ki nek santai santai rasa dadak wedi wektune peteng ki sih tekan jam 5 heeh wangger wis anu blincong iki kalah karo srengenge ta kuwi wancine bubar mulai edan kowe ora edan iki kenyataan kok iya ya ngaturke apa genti kowe? Ya, aku ya tak nyuwun tembang gereng sakaremu. Slendro apa pelok? Slendro, pindah slendro. Mau pelok barang aku tak slendro tak ngeratani. Kok baraku terus bagong. Roto wong telu. Nais rampung roto terus paripurna. Hah, cocok aku. Heeh. Ngaturke apa? Nyuwun rujak jeruk. Rujak jeruk klasik meneh. Iya. Ku sing rada modern men di karo Bagong kok. Oke, siap rasa kuatir. Nyanyi laguku sing anyar. Ya. Sing bawa sapa? Sinden? Ora. Suwara lanang. Suwara lanang? Heeh. Katno ora ana lho, Tru. Egul ana. Iya, ora apa-apa. Mas Egul iki. Yo, semangat. Ayo bar bathi rada lumayan kok ya. Bedok ngedang neng tengah lawang. Ya, rada ngoyo sithik. Telu cilik angkatane. Mangga. Ngedang neng tengah lawang. Loh, suarane ya ora kalah karo Katno. Ora kok Katno iki elek asline. Heeh. Wong e ra ono kok wani ngeloke elek ora. Nek nonton nang omahe mbok men, nesu mbok men, tonyone. Lho. Rajang. Rajang, rajang. Rajang ra ayo wong mbiyen sinau ngono karo apa suwitaro Pak Timbul dadine rajang, rajang.
Ires, Ires, kawula racik, kawula racik, rujak, rujak. Hati-hati lho sinden-sinden gue tak omongi. Oh adem ngene iki nek mangan bakso suarane iso ilang. Oh moko. Nah, kandane asli aku ra goro. Tenan men rasa do dipangan men ngelih-ngelih bareng. Ngaku ya ora mangan apa-apa kok. Wis senengane bebito ora ning mboten ning untu didahar didahar. Disuguh kok ora entuk ora. Aku meng mambu tok. Lah ya disambi. Mangan bakso ku dhewe. Heeh. Sangu, sangu. Iya. Ambi bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala Temajati menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing raka Ndorowati wondene sadaning jawet ing sampun kula tampi negari Ndorowati saged padhang tumuli oncat saking kepeteng menawi negari Ndorowati kedah tinumbalan pusaka Ngamarta inggih menika pun pustaka Jamus miyang jimat kelima sada yayi Lengleng Driya mangu mangu mangungkung mangungkung kanduan rimang lelena tanpa kanin yen tantulusa amangku sang Jahutama nalendra mudha wusehang rerpa Nalindra mudha wuwuse angrerepa Miat lamaning kalanggawan aglar pandan moncar Tinonlir kakunang surem Jurum sorotetan kadang kasoran pacaran Daning pasukan negari Ngamarta. Sanata Ngamarta Prabu Darma Kusuma midhangaken sabdanipun ing Raka Ndorowati dadi legep jroning galih. Nalika semanten kasaru geger madyaning pasewakan. Katrenjo sawanipun utusanipun Kelurah Semar Badranaya. Nenggih Kelurah Petruk Kantung Bolong ingkang nganti ngrayi Kelurah Bagong. Minggah datuloyo nyerpepek nyerpepek pindho soto matangan karya kagiat kang samya mulat
Diko Paduka menika kadidene wonten sowanipun Petruk Panakawan Ngamarta Sumawana Bagong kang munggah wonten ing Datulaya Kaka Prabu jagat waisaning Ubatara Wayatara jagat Yayi. Nadyan semantena Petruk menika taksih panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos. Tumuntun katimbalana menapa wigatosipun Petruk Kaka Prabu kasinggihan kemarang lenggah ingkang langkung mrayogi kawula nengistaken dawuh Panakawan Petruk sawise satata asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe padha rarja sak praptanira Petruk kantong bolong nunamit pasang kalimantabe tinebine ngladeni dumawaing tawang tuwang linepatno ing tulah manusiniwun menawi kaanggep lepat nyuwun mahapunten dersanipun kula menika namung derajatipun batur kula menika namung panakawan kula menika namung tiyang wingking saumpamanipun ewadene kula wantun sowan ngabiyantara menawi wonten duna dengkap kinanging tata krami kula nyuwun pangapunten Petruk kantong bolong ora dadi apa kepareng ngaturaken sembah sumungkep ing pangabekti kula kunjuk sandhap wadanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Amarta. Yoyo Petruk gak tompo pengestuku tanpa nono kula pun dinggo jimat maripin daya nuning kasantosan Panakawan Bagong padha rarja sak praptanira Panakawan berkah pengestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah winantu ing kabagyan niring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Yoyo Bagong lumrahi wong ngaturke bekti kuwi nganggo nyembah sira ming matur tok tanpa ngubahake asta. Ngopo Bagong? Ngopo ya Gong ngomong? Kok lemu mlaku miring-miring. Isin ya aku terus. Isin ngopo? Mau jujur karo aku. Ora ngematke apa? Ora. Jamku anyar. Iya. Ming jame anyar kok. Le mlaku miring-miring. Aku ndak tok loke kowe iki nek aku ndek apa-apa senengane ngeloke. Wah, ming jaman cari kok mlaku miring-miring. Abot. Lapis emas e. Waduh. Ngomong sak Bagong kok tuku jam lapis emas, entang gorong dina wis biru saiki. Lah tegese kuwi ora lapis emas ming krum-kruman. Jam piro saiki? Tengah loro. Lah.
Aku wis lagi jam 10 kok tengah loro. Ngono aku tak blandangke. Oh. Ngono wis ngerti gone atret. Jam kok atret ora. Ono kawan Bagong keladuk gecul ku marucul. Jame anyar. Nggih. Ya syukur yen to kowe ngabdi ning Amarta isa mipik-mipik Bagong. Ora ketang mung jam. Pengestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma pendak-pendak menjenengan paring gaji kalian kula tertentu kula celengi. Iya ya Bagong kuwi becik kanggo dina sesuk yen kowe tuwa. Mekaten Bu Sinuwun. Bukti kula konjo nggih Sinuwun. Iya ya Bagong. Ndak tampa pengestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Ponokan Petruk padha rajo sak pratamu. Pangestunipun Sinuwun Ndorowati mlujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya ya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana Petruk, nun nggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha rajo. Pangestunipun Ndoro Kresna mlujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya ya. Bagong tak tampa pangestuku tampanana, nun nggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripe. Petruk kantong golong padha rajo sak pratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ponokan Bagong Padarjo sak pramtamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong. Nun. Kowe tak tuturi gelem ora? Perkara wis menapa? Napa kula kleru? Napa kula lepat? Yen kowe kurang rumangsani kleru mestine kowe tak benake gelem jer kowe nyatane wong tuwa. Tur dasare kowe iki ponokawaning para Pandhawa. Aja nganti sak tingkah lakemu gawe wiranging para Pandhawa. Cukup eneng negara Ngamarta, eneng Datulya iki mau kang nembe wae kelakon. Nggih, perkara napa to? Yen ngadhep ana ngareping ratu kuwi nyembah, laku dodok. Kowe tanpa nyembah, tanpa laku dodok, ratu tok jak salaman iki anggape ratu ki sanak kadangmu dhewe, kula wargamu dhewe napa piye? Walah, masalah niku to. Yo. Napa nyembah niku kudu napa? Lho, tudune. Kowe ngadep karo ratu iku kudune nyembah. Lah nggih kula takon nyembah niku kudu napa? Nyembah niku ora kudu. Salaman niku ya memperlambangkan persahabatan. Kula niku kalih Sinuwun Prabu Darma Kusuma niku wis kaya napa nggih panjenengane dadi nalindra menika nuwun sewu. Kula jak salaman kowe mboten duka kok sampean sing wong liya kok duka-duka niku jane masalahe napa to? Aku ngandani karo kowe men ngerti tata krama. Kula niku wis tuwa ora sah dadak dinahi tata krama, kula niku wis ngerti tata krama. Kula niku ya sekolah e. Kula niku ya lulus e. Lho. Kejar paket B. Ming lulus kejar paket B kok ngeleleng ngono. Ora iki lho, iki lho truk ana wong salaman karo Nalendra kok. Wong sing dijak salaman kowe ora nesu kok wong kono-kono nesu ki maksude piye aku tak takon. Wis. Ndak dadi masalah aku ora seneng. Pokoke kowe ngalah wae. Ngalah wae. Mumpung aku bendina barbelan lho iki. Iya. Barbelan apa? Jam. Isih jam. Boyo wis togong mesake. Kancane ora. Ngene-ngene terus saben mengi potok sesisih. Ya wis nek ora kelem tak kandhani sakarmu, sak tingkah lakumu sakarmu. Nggih. Pun sampean mboten sah nyaruwe kula ora arep nyaruwe sampean. Ngonten mawon beres kok. Ning aku ki ngandani karo kowe. Niki mangbok sakke. Sinuwun. Apa Bagong? Sampean tak jak salaman gerah penggale. Ora Bagong. Nah, rungokke. Wong sing kono wae ora gerah penggale, tenang-tenang wae kok wong kono-kono kok unggah-ungguh tata krama apa? Sinuwun Prabu Darma Kusuma ki malah justru ratu sing pancen ngerti karo kawulane. Dheke dijak salaman kawulane ora nesu, disembah ya ora nesu. Kuwi ratu sik merakyat. Ora kudu ratu kok disembah kowe ora kudu dheweke sadar nek dheke dadi ratu kuwi mbiyen sing nyoblos ya aku barang kowe. Iya Bagong aku matur nuwun. Sami-sami. Mboten dados menapa Sinuwun? Iya Bagong. Koko Prabu nggih sampun perkara kaya ngono kok digawe perkara. Aku iki jane mingkir min benerke. Ning kok malah aku sing diwejang karo Bagong. Lah wong Bagong menika nuwun sewu, Piyayi Wasis. Najan kados mekaten menika Bagong menika wong pinter, Bagong menika ora wong jubluk, ya mung pasuryane wae pancen rada kuciwa. Ning nek pikirane nuwun sewu menika lantip panggraitane. Ya Bagong ya, ya ora patek. Kuwi
apik dialem ora gelem elek dilokke moh ki angel lho wong kaya ngono kuwi. Itu Nun. Selamat kamu. Ndara werku ndara wilujeng Bagong. Nun. Selamat kamu. Nggih. Wilujeng ndara. Yo. Prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Bagong prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Petro wonten dawuh sinuwun. Padha larjo sak praptamu. Wilujeng dereng sambikala bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, Petro Bagong padha larjo. Nggih, Ndara. Pun sawetawis mboten rawuh teng Karang Kedempel nyambangi para panakawan. Iya. Pun wonten tigang sasi niki sampean mboten rawuh teng Karang Kedempel. Wah, wis panakawan do golek papan pendelikan. Mergani ngopo? Sampeyan mboten rawuh teng Karang Kedempel niku sing dadi dayohe Semar Gareng Petruk Bagong niku mung debt collector. Ya sesuk aku tak tekan Karang Kedempel. Mengko tak rampungane. Alhamdulillah, Truk, beres, Truk. Heeh. Petruk Rajo sak praptamu, kono kawan Rajo sak praptamu. Wilujeng Ndara Negara Sedewa bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Negara Sedewa bekti kula kunjuk. Pono kawan. Wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng para sowan mongko tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe apa saka diutus bapakmu Semar. Sampun kepareng matur? Iya wis ndak keparengake. Matur sembah nuwun. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling kron klopo. Apuren to ambek bilung wonten lepat kula nggih kula munjuk atur sopan paduka Gusti kula ing sinuwun. Kaya ora dadi ngopo Petro. Ingin sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipunutus. Dipunutus Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene panakawan, utusan marang jeneng sira. Bapak niku pun wonten sesasi niki kaya wong lara ning jane mboten lara. Bapak niku wis ana sesasi niki kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kok tingkah lakune kaya wong sing kurang waras, kurang sehat awake bapak niku. Mergo pun wonten sesasi niku bapak niku ora gelem mlebu teng omah. Ming teng ajeng griya, tenguk-tenguk, longok-longok, dicaosi daharan ora didahar, caosi unjukan ora diunjuk. Mongko nek dalu ya ora gelem sari teng lebet griya, anane ming kemul ajeng griya. Nah, kahanane bapak sing kaya ngonten niku ndadekake bingung anak-anak. Gareng Petruk Bagong, tumuli kula ngejak Gareng kali Bagong, suwan ngersani bapak, nanjeke kahanane bapak. Tumuli bapak kula tante, ngono apa to Pak jane? Kok sampean lega-lega kaya ngono? Nek bapak duwe pepinginan kuwi paringo dawuh. Pergo anak-anak saiki wis mentas kabeh. Gareng wis omah-omah, kowe wis omah-omah, Bagong wis omah-omah. Nek eneng wong tuwa sing duwe kerepotan mongko anake wis mentas kabeh. Kuwi jane apa sing dikarepke wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Mergo urip ki cakra manggilingan. Biyen dek aku karo Gareng karo Bagong isih cilik dadi tanggungane bapak, ning saiki bapak dadi tanggungane anak-anak. Mula bapak paring dawuh, jane pengin apa? Barang kula matur ngonten niku bapak terus krekel-krekel gelem jehem kersa nyumet rokok terus paring dawuh kali kula. Iya Petruk, bapakmu paring dawuh apa? Ngene ya Truk, ngene ya Reng, ngene ya Gong. Aku meneng wae iki ora mikir karo kahananku. Aku meneng wae iki aku ora mikir karo kahanan anak-anakku utawa keluargaku. Aku kuwi urip ana ing jagat kuwi duwe kewajiban. Ya kuwi memayu ayuning jagat mbabar katentreman. Mongko sing tak mong kuwi para satriya ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu para paya Pandhawa. Aku mapan ing negara Ngamarta kuwi tak niati. Nalika semana aku seneng negara Ngamarta kuwi dadi negara ingkang subur makmur warata tias bagya mulya gemah ripah loh jinawi kawulane tentrem padha mat sinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Aku seneng, mula Ngamarta iki kondang kawenang-wenang. Ning sawangen to. Saiki Ngamarta kok dadi ora padha kaya mbiyen. Ngamarta kawulane padha regejegan, sithik-sithik padha bentak sirah, sithik-sithik padha gelut, mung perkara barang sing sepele. Mongko nggone regejegan kuwi ora kok karo wong liya, malah karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparu mung perkara barang sing sepele.
Lah kanan sing kaya ngene iki tak anggap yen to ngamarta iki menanu kawulane krisis kamanungsan utawa krisis moral. Papan-papan pangibadan ora diparani, papan-papan pasinaon ora ditekani, sing ditekani papan-papan maksiat. Mula kahanan kaya ngene iki nek tak nengke wae, nek nganti ngamarta rusak, gedene ngamarta kuwi rubuh. Sing diluputke dudu sapa-sapa ning Semar. Semar ora iso ngomong negara ngamarta kanthi becik lan apik. Mula kahanan sing kaya ngene iki kudu tak rampungi, kudu tak rampungi. Aku kudu iso mbalekake negara ngamarta kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Kawulane tentrem, kawulane ayem, ora ana tumindak sing nalisir saka angger-angger pranatane ngukum negara ngamarta. Mengkono Petruk. Nggih. Lah, sranane aku pengin bangun pura kencana, Truk. Kaget kula. Semar niku wong sekeng, Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong melarat. Kok arep bangun pura kencana, wis iso diwestani. Pura niku papan, kencana niku barang sing larang utawa kencana niku Mas Jamrut Hergeni menika wujudipun kencana. Apa ya Bapak iso? Kose kowe aja salah tampa, Truk. Aku bangun pura kencana iki ora kok bangun papan sing magrum-magrum dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Nanging aku bangun pura kencana kuwi, pura kuwi papan, kencana kuwi emas. Papan sing ngembane uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi ayem, tentrem, rukun, manunggal, tetunggalan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane sumuyut marang pangreng Sinuhun Prabu Darma Kusuma. Aku pengen ndadekake negara Ngamarta kuwi kaya dene wujuding papan pura kencana ingkang kebak kanikmatan, kebak kabungan, lan kebak kabagyan. Oh ngaten Pak. Iya. Terus pripun kula matur ngaten Bapak paring dawuh. Ning syarate ana. Syarate apa Petro? Kowe tak kongkon suwane negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mergo apa Pandhawa kok kudu rawuh ning Karang Kadempel? Pandhawa ki pangareping para kawula. Pandhawa kuwi sembahaning para kawula. Nek kawula kepengin ayem tentrem, Pandhawa aja wegah caket kalian para kawula. Mergo kawula ora butuh dibyuki brana picis, kawula ora butuh dibyuki bondo donya. Ning kawula butuh dicaketi atine, dicaketi rasane supaya rumangsa yen to raket karo pangarepane, wekasan padha sengkut gumregut mbangun praja, mbangun negara Ngamarta saengga gegayuhan kuwi iso kasembadan. Ngaten menika keparingipun Bapak Semar. Mula kowe suwanane negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mila sinuwun, sowan kula menika namung badhe-badhe mboyong dhateng jengan dika sak kadang kadian keparenga tedhak wonten ning Karang Kadempel. Mas Tuti dhateng ngendikanipun Bapak Semar Badranaya. Matur sembahnuwun cekap semanten atur kula. Monggo kula ngarantu dhateng sabdanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Petro, Nun. Gegayuhane bapakmu kuwi pancen bener, apik lan becik, Nun nggih. Nanging aku tak taren karo dulurku papat cacai, mergo Pandhawa kuwi 5 ora ming punta dewa pribadi. Wah nggih monggo mriku langkung prayogi. Mriku ing dipun pestani musyawarah menika ngaten menika. Menawi Sindara Werku Dara-dara Janaka Dara-dara Kelas Dewa kersa rawuh teng Karang Kadempel, ah niki ateges gegayuhane bapak bakal kasembadan. Werku Dara. Nggih. Si Adi wis midanget ature Petruk. Wis. Penemune Si Adi piye? Petro, Nun, yen bapakmu bakal bangun pura kencana, kuwi kegayuhan sing luhur. Malah yen kepara matur karo bapakmu, yen butuhake prabaya, butuhake apa wae, aja metu saka bapakmu. Ning metu saka Jodipati, aku ora bakal wegah cucul kanggo kasembadan kegayuhane bapakmu. Alhamdulillah. Matur suwun, Ndara. Ndara Janaka pripun? Petro kan rong bolong ora ming Jodipati. Yen perlu aku aja bakal sak biantu kelawan bapakmu, yo lahir yo batin Petro. Jan matur sembah nuwun. Ndara Nekula Sedewa pripun? Petro kantong bolong aja kuwatir. Yen pancen ragat saka Jodipati lan Madukara isih kurang, yen perlu sawu jajar kasatrianku digadekke dhisik ora apa-apa. Kanggo ragat bapakmu Petro. Estu menika? Iya Petro. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ndara Nekul anu Sedewa. Iya Petro, aku ya ora bakal wegah. Apa sing dibutuhke bapakmu aku bakal nyukupi.
Gegayone bapakmu mau luhur Petruk, matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih, jan kelakon penjangkane bapak. Ngetokke nek ndara-ndara kula Pandhawa menika nuwun sewu mboten lali dhateng menapa ing sampun dipun tindakaken bapak. Nyatanipun bapak menika sangat ageng lelabetanipun kaliyan para pemundhen kula Pandhawa. Petruk dalem aja seneng dhisik. Lho lha pripun wong sedaya pun sarujuk kok. Panjenengan kantun bidal kula kantun mangkat. Ndara-ndara kula Pandhawa nggih kantun tindak. Kok tasih paring pangandikan mengko dhisik? Mergo bingung rasaku Petruk. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh mrene, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene kuwi uga mbutuhake pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Lho. Sinuwun Ndarawati? Iya Petruk. Mula yen to aku nuruti karepe bapakmu. Dok nyono cerak nyono padha mestani yen to ratu ngamarta kuwi mencla-mencle ora iso dicekel gunemane. Mongko rawuh ing Koko Prabu luwih dhisik tinimbangane kowe. Ngerti Petruk. Nadyan kuwi wong liyan kebrayan, nang yen to luwe dhisik kudu tak dhisikake. Nadyan kuwi sedulur kula warga. Yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi. Kuwi pranata negara Ngamarta, mula ora kena diterjang, sarta ora kena diterak. Sing gedhe pangapuramu panakawan Petruk. Pandhawa kudu ngrampungi negara Ndarawati dhisik mengko sawise kuwi budal ning Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Waduh. Gong, eh? Mulih, Le. Mulih piye? Ora entuk gawe. Kok ose iso? Kok iso? Lah iki sinuwun Kresna luwih dhisik rawuh, sinuwun Baladewa luwih dhisik rawuh, mbutuhke pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Ardiyasta ning Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok mbutuhke pustaka jamus lima sada arga ngapa? Ndarawati ke Taman Pegebluk Bagong bisane waluya nirmala temajati jati temah mulya yen to ditumbali pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Oh. Piye? Ah dhewe kalah dhisik kok. Pernatan Ngamarta ki sapa sing dhisik didhisikke sapa sing keri dikerekke. Mula wis ayo mulih rasa dadak awak dhewe piye-piye engko ndak malah dadi geger, mulih wae matur karo bapak nek sowane awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Sik, Tru. Kuwi arep ngopo? Nek entuk aku tak omong nang ngarep kono, nek entuk nang aku iki nek omong ya mek ngawur. Ning kadang kala omong aku iki sok bener. Heeh. Oh. Terus aku tak sik matur. Lah aku kowe pindah mburi. Oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh. Heeh. Mergo nek gawe masalah iki dudu nggonmu, iki nang kraton Ngamarta. Wis ngerti? Ya. Alon-alon ya. Alon-alon ora usah kuwatir. Iya. Pono kawan Bagong arep matur apa? Ning ngenten sinuwun. Gandeng Petruk. Niku nuwun sewu, SDM-e rendah. Dadi Petruk niku mboten iso omong secara napa nggih? Apa? Sing pinter ngene lho, sing mletik pikire. Iya, Bagong, kowe arep ngrembug apa? Kula ajeng matur sanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma supados atur kula menika kinarya panglimbang. Panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klinto anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, edian. Pek mau Gong. Heeh. Meneng kowe madang wae. Oh iya. Rasa gagas aku kowe. Iya, iya. Sekecake. Heeh. Perkara apa Bagong? Nuwun sewu, Sinuwun Prabu Ndarawati wau paring pangandikan nek negara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Iya, pancen mengkono Bagong. Terus bisane waluya nirmala temajati yen to ditumbali pustaka jamus miyang jimat lima sada. Rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara artok rembug kepiye? Sepisan negara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Nah, nuwun sewu. Sing jeneng Pegebluk utawa welaking Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun hukumane sing gawe urip dateng papan sing ora gelem dielingke, tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane.
menungsane kon manembah ora gelem, kon tumindak apik ora gelem. Mula kala mangsa Gusti paring pagebluk dateng papan menika merga menungsane wis ora iso didandani. Iya, Bagong. Niku. Terus saniki kula ajeng matur. Iya. Negara sing paling jahat utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu sak ngertos kula lho ora negarane ning sing ngasta bawat pemerintahan menika negara Ngastina sing dadi ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka. Negara Ngastina niku ora ketaman pegebluk, mongko kudune pegebluk niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine. Neng kok tiba teng negara Ndarawati, mongko Ndarawati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko Sri Bathara menika sing jejuluk wonten jagat menika wonten loro. Siji Prabu Sri Bathara Rama, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Atapa? Apa to? Apa to sebabe kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. Iya, Bagong. Heeh. Ya anu iya. Ya anu nggih. Iya, Bagong. Lah saniki pertanyaannya, pertanyaannya kuwi apa? Oh iya iki wayang ndeng lali aku. Aku kaya ning balik RK ae to. Balik RK wis ra ono, wis ilang suwe kok. Pedukuhan. Heeh. Kaya menehi penyuluhan Pok Giat. Ha iya. Pok Giat. Pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Dipresani rumiyin. Ngaten. Perkara mengke ketaman pegebluk saestu menapa mboten? Mboten masalah. Sing penting ditiliki riyen, aja nganti kleru dalan. Mengko nek kleru dalan, gegeton mburi niku pun mboten nonton anu medeni lho napa-napa jenenge. Ora ana asile. Udu asil. Mboten wonten prayoganipun. Ketoke ya udu kuwi, Kang. Heeh, sik lagi mikir aku. Mboten wonten apa, Bagong? Sik tok. Anu napa ginanipun? Nah, mboten wonten ginanipun. Iya. Terus sakniki kula tak takon. Pustaka Jamus Klimasada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok. Mboten namung pusakanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadian Pandhawa gangsal cacahipun. Ning niku pusakaning bangsa Ngamarta, pusakaning kawula Ngamarta. Nek Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klimasada, menika para kawula badhe kestuyang-tuyang uripe. Mulai ngawur ketuyang-tuyang iki apa? Ketuyang-tuyang iki apa? Pokoke rekoso lho, Tru. Heeh. Nek bahasane wis dodong. Ketoyong-toyong. Krekoso uripe, tanduran ora bakal tukul, uripe masyarakat ora ayem. Luwe-luwe Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Klimasada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa, nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa, ibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ngoten. Terus saniki kula tak nyuwun mriksa. Nek saniki terus ming dinggo tumbal. Monggo nggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Ateges pustaka Jamus Klimasada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa. Ingkang mekaten Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Klimasada. Iya bener apa Kang? Mangke riyen kula dalem rambung. Iya sak karepmu Bagong. Terus saniki perlu dipenggalih. Saniki perlu dipenggalih. Nuwun sewu, sakniki niku akeh wong nyilih anu nyewake sandangan wayang wong. Iya. Saiki akeh wong nyewake sandangan, akeh wong pinter sulapan, akeh wong pinter apus-apus. Nuwun sewu, kula mboten ngarani. Nuwun sewu, ya nek iki nek Kresna tenan. Nek udu, ayo. Upama niki panjalmaning mungsa,
niki panjal maning uang sing ora seneng karo para Pandhawa ming arep gawe cintrakaning Pandhawa sarana nyuwun ngambil pustaka jamus nyang jimat lima sada. Terus Pandhawa kelangan pustaka jamus jimat lima sada. Terus wong sing ora seneng niku wae ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Apa ora cilaka? Ngoten. Sampeyan niku dadi ratu aja ning paningal lair tok. Ning paningal batin kedadi wong akeh. Amarga saniki akeh telik Mangindrajala ing badhe andhasta pustaka jamus lima sada, ming kepengin kenggonan pustaka jamus lima sada nganti membo-membo sanak kadang, membo sedulur niku perlu dipenggalih. Sebab nek mboten ngoten, kula mboten truk dojokane kon mandeg truk. Iya, iya. Nek tak-tok-tak-tok iki aku omong wae. Nganti kentekan akal aku. Ngonten niku malah kira-kira pas. Ngoten niku dadi perlu dipenggalih. Ampun kok sembrono. Niku pusaka sing dadi penguripane wong sanegara Ngamarta nggo sembrono. Nek nganti diastosi nuwun Ndarawati, siji jebule dudu sinuwun Ndarawati ning panjalmaning mungsuh wis kebancut diasto panjenengan kelangan pustaka jamus lima sada.